Cici. Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu kakeal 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 kono kae rene jumeneng no kawan-kawan masih bersama Kom Lombada.
ayo, moga pergi. Semar Mulya mriki. HE HE. Bagian HE niki. Monggo mriki. HE HE. Makasih matur nuwun. Kaya ngene lelakonku. Biyen ngopo kok dadak ketemu. Mas Gepeng, Mas Utik, Mas Gepeng apa ini? Wah, bahasa Semar Mulya kabur. Kaya ngene lelakonku. Matur suwun Mas. Sampun Pak Ji. Ingkang sampun dados swanten.